Assalamualaikum. Iki aku nemoni Mbah Kliwon maneh. Iki pengen tekok. Iki nek desaku ki ya mungkin gak nek desaku tok. Kuwi akeh sing pemilu iki lho ngene, pemilu iki lho ngene tahun 2019. Pemilu presiden terus jajaran-jajarannya kuwi. Lah aku pengen konsultasi yang ngene istilahnya sesepuhku, Mbah ya. Ya spiritual. Oh iya. Oke. Gitu kok Mbak. Tahun 2019 ini kan wis mendekati pemilihan presiden. Nah iki kan nek menurutku dari debat-debat sing nek TV ndeknane ya aku ya ora duwe TV tapi nang ngrungokne ngene tangga. Ngene tangga. Mosok orang duwe TV. Ngene iki ekonomi Mbak. Ya disyukuri dongakno. Engko tak siliti TV akeh nang omahku. Ora apa jenenge? Kenek apa gak? Kenek. Aku kipas angin terus AC tak dekek ning kandang pitik. Sampe gak sembarangan bae. Iki ngene, Mbah. Iki nek menurutku kan dari dua versi. Yang pertama dari pemimpin. Calon-calon pemimpin negarane dhewe. Karo apa jenenge? Kuwi lah. Iya, kok pendukung. Pendukungnya kuwi lah. Lagi dari satu sisi kuwi sing tak delok nang ngene TV pas nek warung iki rumah saku wong loro kan dhewe loro to. Loro. Iki nomor 1 karo nomor 2. 01 karo 02. Nek menurutku kan wong-wong kuwi kan debat secara baik. Nah, kan untuk memperjuangkan negarane dhewe dengan versine wong-wong kuwi mang. Versi nomor 1 piye, versi nomor 2 piye. Tapi nek ngene desaku lho, Pak. Mungkin gak nek desaku tok, nek ngene wong liya ya ngono. Iya, nek nggonku barang ya ngono kuwi. Kuwi ngene piye? Wis iki milih iki, wis iki milih iki. Ngono. Lah padahal kan dhewe kan wong bebas. Bebas. Menurut sampean piye, Mbah ngono kuwi, Mbah? Lah menurut Mbah iki kudu bijak. Bijake nek ngene dhewe apa? Dari hati. Cara presiden siji lan sijine kuwi padha melu merjuangne pengen bangun negara iki maju. Kemiskinane semakin membaik. Ngono kuwi. Berarti kan intine wong-wong iki padha ae asline. Piye? Wong dari dua pilihan 01 karo 02 kan wong apik kabeh. Iya wong apik kabeh. Lah yo buktine wong yo lak 02 kuwi nganu. Nomor nganu kuwi lak ning nganu kuwi nomor kecok. Yo nomor 01 yo enek. Tapi iki beda, Mbak. Oh alah iya beda. Iki topik iki tentang pemilihan nomor urut 1 dan 2 ngono ya aja 01 02 engko malah 1 dan 2 ngono lho. Togel malah gladur iki Mbak yo tenan kleru lah ya ora apa-apa tak sepuro Bang kan. Tak sepuro. Lah ya nek berarti ade sebagai warga negara yang baik dipilih menurut Mbah kuwi mang dipilih kok hati nurani Mbah. Gak usah terpengaruh ning nggone si A, si B, si C ngene gak usah ya. Ya kuwi iso menjerumuskan. Ade kudu konsisten, kudu dari hati. Tanggone milih A, dhewe melu A, tanggone milih B, melu B, ngono kuwi. Ya wis bukti nyata lah. Lah kan ya adik kan urung buktine, sing wis ya wis to, Mbah. Saiki kan tapi sing wis dadi ki ya apik. Iya cuma kan ya mesti enek pro dan kontrane to. Panggah. Ya to. Ya dhewe kan dilihat dari debat kuwi mang mesti enek plus minus nek ngene ngono kuwi mang. Berarti ya apa jenenge? Piye? Harusnya ya ade njipuke sikap bijaksana kuwi mang. Bijaksana. Duduk bijak sini, bijaksana. Bijak sini lah di sini. Neng kono ya bijaksana, neng kene bijak sini. Ngono Mbak ya. Tapi ya sampean nyoblos apa kan? Nyoblos, aku gak tau golput lah masalah presiden, tapi lah caleg. Calon presiden kuwi ora nek duwike rasa dicoblos. Sampean ya aja ngono. Iki aduh iki jarine buang-buang waktu. Saiki presidennya tak ngenangeni ora ngerti cara caleg sing dadi sapa opone lak daerah. Tingkatane paling sapa sing anu kan gak ngerti kan. Sapa sing anu tugase apa mbok ning kono iki
mbok cangkruan mbok ngono kuwi kan. Tapi apa sene? Ya donga dinongo Mbah ya. Sing dadi sapa ae, sing penting adewe wong cilik sing nek negara iki muga-muga iso luwih apik ekonomine. Maju lah. Ade padha-padha sampean ya petani to, Mbah. Petani. Lah ya tapi serabutan nak Mbah e. Serabutan dukun iki barang. Ya sampean nek jagane lah ngene iki pangah melu wong ae ya, Mbah. Ya muga-muga sampean aku enek presiden iki mbok sapa sing dadi. Terus aku ditulung ditukokne sawah ku piye ngono. Sampeyan kok yo pengen dikek. Pengen lah aku cita-cita ya pengen ditukokne mobil. Sawah tok. Ya ndukono artis ya, Mbah. Oleh mobil sampean kok Via Valen ya. Benaris. Ngono. Yo ojo. Wis ngono Mbah ya. Berarti wis adewe mak takok ngono ki tok iki. Ya hasilnya ya akeh Mbah, tapi aku ki yo wektune. Iya ta ade melu. Tapi sok pahan nyoblos ya Indonesia gak oleh golput ya. Insyaallah ya juraganku tak omongane Mbah wayahe prei coblosan ade negara. Yo gak usah kowe kuwi dari hatimu sing masuk lah. Khusus sing tulus. Nggih. Wis ngono Mbah, tak nyuwun pamit. Hati-hati lho ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.